balik gak iso. Balik kon balik lagi lebih jangan. Balik, montornya balik. Karepmu mati. Kon balik ra gelem. Gue kandhani kon balik yo, angel balik sana lo. Gue nek ora iso wis ngomong nek ora. Kon balik ra gelem. Balik yo ngeyel kabeh. Montor iso dilewati ya dong ya weh berupa balik iso minggir kadeni ngeyel. Sementara jalan gak bisa dilewati, ketinggian mencapai 1 meter lebih depan MTS NU Ungaran. Masya Allah.